Mas, Apa, Dek? seumpama kula dados bojone jenengan. Iya, Dek. Jenengan boten isin to? Yo ora to, Dek, mosok isin, Dek. Lah wong kula tukang ngarit. Ngaretne apa, Dek? Ngarit ke sapi, ngarit ke wedhus. Walah, yo ora isin ora kok, Dek. Nek boten isin, Sherlock tak parani. Iya, Dek, engko tak Sherlock, Dek, ya, Dek ya. Iku wedhusku ku lho, aku malah ora sempet ngaritne. Engko sekalian anu gawane suket ya, Dek ya. Anja. Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh kok, mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen iki sunate larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewoson panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Dek ingi enek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong gak duwe dhuwit golek utangan. Lah Nini karo nunuke ayu ndi? Jane ayu Nini. Tapi nek cawanang dolan sing digolek ora Ninike, Mbak. Apane? Nunuke. Padahal ayu Nini. Tapi wong lanang-lanang nek dolan sing digolek ora Ninike, Mas. Apane? Nunuke. Nunuke sapa? Nunuke bojoku to. Ayo to bisa naik. Aja to, Dik, aku wedi lho. Masa kuatir. Aku wedi nek ketagihan. Wis to jalan penak. Iya ngerti aku nek penak, tapi besok ae to nek dhewe sah. Halah, pada nunggu sah barang. Lah nek sah kan sahdu to, Dik. Padha ae lho. Wis to, besok nek wis sah awakmu njaluk sedina sewengi lho pangkat tak turuti. Hele, sing los ae lho. Kowe pengen tak sayang apa tak kasari? Yo disayang to, aku mau mbok kasar. Kok malah kelingian? Pengen gawe ati apa emosi? Aja muni ngono to. Aku wedi nek mbok tinggal. Ayo to. Aku janji gak bakal ninggalin kowe. Ya wis, ayo. Tapi engko oleh nyuwun neh ya. Pokoknya aku nggak mau tahu. Pokoknya besok rabi. Ora iso yang lek sesuk iki. Bapakmu lo ngkon aku sunat sik. Kayak sesuk lo netonku ambek mah ya ora oleh to rabi sesuk. Aku nggak mau tahu. Pokoknya besok mau ditunda-tunda. Terus dia anak 11 los. Aku nggak mau tahu. Bayu 11. Rusak dalanmu. Longgar terus aku terus piye terusan lek kowe duwe anak 11. Komplok kabeh. Pokoknya rabi lo. Iya beh. Kembang kaweng. Kadungane wong desa bareng-bareng ngono ya, Dik. Jangan bening lalape jengkol bojoku jengking gocekan kontak. Wih, Mas. Nyapa, Dik? Nyapa? Lah iki nyawang apa ora wong sik udut nih. 102. Ya urung entar ayo lagi teko. Ampune kok kene lho. Gayamu Dik ini aku ora ngadus saya desel-desel kok. Endang atus kono lho. Ya kosik to. Jarimu njaluk ijlik, kok mbok kon adus sih lho. Kok bar ijlik adus neh ngono ya. Ya nyeteter aku. Jam piro iki bengi lho. Mangkane kuwi nek njaluk ijlik ayo to ndang. Bar kuwi tak adus. Nyapo kok jerit? Mergone sing mbok tetel-tetele kuwi sak helme sampe gadok kok ora kon jerit. Tara sing marai enak ya sing ditetel-tetele kuwi lho. Pre panggah senep. Senep, Mas. Wong ngerti senep kok njaluk neh kaya tumon. Penak, Mas. Pre panggah ngono apa piye? Lah nek kuwi yo pas. Saiki tak tekon. Arep tekon apa?
Lah pelek ketubles dome praya panggah sing jerit lambene. Kok uduk dome. Lah kuwi kan dicubles, ora dicepet. Makane dadi wong lanang sing tahu diri. Tahu diri piye karepe? Wis genah roh dicepet aja kaken polah. Lah wong wedok sing digoleki sing iso polah lho. Tak mbok gadok-gadokne teko jero. Pademu ben menak ngono apa piye? Taraf ben marem kok. Wis batanganmu ki ngiwo, apa ora dijepit perang ngiwo nengen kaya kipas angin tolah-tolah kan kae. Wong padha penake. Makane kuwi fungsine. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya kabare bola. Kabare ra penak iki. Ora usah telepon to. Engko nek aku duwe tak wehi. Lho, urung wis sambat ngono iki lho. Lah kok mau nagih dhuwitmu to? Ora, aku ora nagih dhuwitku. Iki justru mau tak tambah. Kemarin kamu pinjem piro to? 10. Oh, ini mau tak tambah lagi, kamu mau apa ndak? Yo gelem. Kan kemarin 10 juta, ini mau tak tambah 10 juta lagi biar 20 juta gitu loh. Tenan apa ora wi? Iya, soalnya iki dukun pesugihanku iki ngomong lek uang sing mangan duitku 20 juta iku wis masuk jadi persyaratan tumbal ngono lho bola. Bola. Bola kok mati bola? Pateni. Lapor tarweh, ora salat isya. Ya sadurunge tarweh sik to celuk ke wong Islam kok. Tarwehmu ki lho ning ndi? Lho, jare ning kampling, ya ning masjid kok rumah ning masjid. Ora tau roh. Lho, lah aku ning masjid gonku kono lho. Aku mesti landar tarwehno budal dhisik, aku mesti ning ngarepe imam. Wis genah aku ning kono ku wis dadake wis aku wis budal. Wo, lah mula ora ketok komburi. Lah Lambemu ki lho nek ngomong diatur nek ngomong wong salat ning ngarepe imam lho. Lah nyapa ta? Kowe ning jaba masjid berarti. Sapa sing ngomong ya ning jero? Goblok kowe. Lah kok iso ning ngarepe imam lho? Lho lah iya aku mesti budale dhisik, aku mesti ning ngarepe imam. Sore aku budale. Imam ki ning ngarepmu, Ora ning guriku. Ngayal ta iki? gobloke iki lho. Sing ning ngarep dhewe jenenge imam. Ngarep dhewe nggonku gopur. Goblok. Ngarep dhewe ta, sitok ijen ta. Jenenge gopur ngarepan omah wi. Ngene lho Dek Percil, ya ampun cah kucluk sak donya. Tempek iki nek wis dileboni kontol-kontolan kuwi nek dileboni kontolan sira rasa. Kowe tukune kudu sing sak jempol driji, aja sing gede goblok. Mending tak jempoli dhewe kok. Tapi kan ora iso keter-keter, lek tuku manu-manu iso ngono ning gambar kae goblok kowe mendo. Kok demak, kok demok rumahmu bojomu apa wi? Aku dikongkon kuwi ae. Wis ana ono kae. Salahe manut. Kowe lek meteng kabeh, kowe ngatasi. Kowe gelem ngopeni anak-anakmu. Masa sinten dienakne tok meteng lho jane apa? Jare si Ngapunten lho Mas Dodo, lah jenengan dadi juragan tenanan Mas. Ngerti aku nglamar rene timbang kula nyambut gawe nek awan aras-arasen. Oh, saiki wis nyambut gawe apa ta? Tempe LN. Sik, kaya tau kenal kuwi aku kantore. Nggih, anu Mbok yo dateng PLN ngono lho. kok ya nek wong nyambut gawe kok ya teko PLN. Nyambut gawe ten pundi teko PLN. Mbok teng PLN. Tengi po meteng apa kekrek lambemu engko. Ya wis lah melu aku nak tem PLN wis. Ha iya. Ngono malah dari timbange ki Mas Dodo ki. Aku teng PLN kono malah juragan truk. Truk. Motone truk. Lah ya tulisannya lah truk toh. Wow, lah wong ki ra genah. Numpak Innova apa numpak Innovi? Iya mas, kuwi bingung mas. Salahnya padha penake lho mas. Apa sih? Ini babakan tumpak-tumpakan ya guys ya. Antara Innova mbak Innovi itu padha penake ya. Makane kuwi mas, aku ya ora bingung aku nek milih. Jane apa to mas jane bedane? Jadi nek kowe Innova kok ora bakal udanan, tapi nek kowe numpak Innovi udan kabeh gitu tenan. Plomoh klucut iso-iso. Gak suka lah aku yang ngene. Sing numpak aku malah kowe sing gak suka piye to mas? Wis nang ngono aku pilih numpak Novi wis. Kowe tumpak-tumpak ambek Novi yo monggo kersa tapi aja nggowo-nggowo Innova yo. Lah emang napa mana nggo Innova? Kuwi nek hoyak-hoyak kuwi digrebek wong akeh. Wis ya. Ih. Ya alon-alon to mak mosok ngasih goyak-goyak ngono ya konangan. Song ora.
Mbak, kena apa nek nyusoni anaknya kok ning jogo, tapi nek nyusoni bapaknya kok ning jero? Kan podo-podo nyusoni. Antene lebay. Lebay piye lho? Ora gelem ngalah karo anake. Wis tuwek jek nyusu, manja. Lah wong lanang iki pokoke nek disapih masih tuwek ya panggah nyusu. Koyo ndek biyen ra tau mentil. Lah dhisik kan rong Jawa. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa, kowe ning tengen saling memandang ngono. Ya mah ora iso menikmati to. Gelakno wong. Gelakne piye? Wong judule ya nyusu. Ya jelas to, iki tujuane kuwi beda. Anakmu tujuane ben warak, ben sehat, ben gak nangis. Nek kowe tujuane ke arah kikuk-kikuk. Ya. Nek sampe engko bar mbok pendel langsung bojak kikuk. Didelok wong-wong, didelok pitik apa gak isin. Pentilmu abang apa ireng yu? Piye tolong ditakoni nggo tok. Umume nak wong wedok yo. Piye? Khususnya nak abang wae wong bule yo ora. Mosok to? Kok ireng wong desa. Lah nek kutha ya ora, desa ya ora. Wong setengah desa iku rupane coklat. Lah nggonmu rupane apa? Lewekku coklat. Coklat tenan apa ora? Engko ngapusi. Lah piye arep delok ta piye? Ora wis, bayang netoke ketoke wis ora mening. Kok rumangsaku wae bojomu rupane piye? Nek mbok sawang mbok delok niku rupane piye? Lah aku ora tau nyawang lho. Butuhe tak cucrup ngono. Anjay. Sampeyan gak mangan ta? Hah? Gak mangan. Ya apa sih? Lah sampeyan kepengin iwak apa lo? Biasae aku nek mangan niku awak wis tuwa, untu wis goyang. Mangan sak ngombe kudu barang anget, ngerti ya? Oh, njaluk sing anget. Iya sing anget. Ah, ya karuane, engko tak Iya. golekno obong-obongane boto. Ngono gak kurang ajar kan iki. Lho, kok kurang ajar ya apa sih? Ya apa ya wong kula nek dipakani boto lho. Rumangsam lho ya apa sih kon niku adakno? Aku iki lak wis gak kurang-kurang ta Jawa mbek sampean. Iya. Sampean njaluk apa ae tak turuti. Oh, tapi kon golek purik ngono kok kon. Lho. Apane? Tak kandhani. Apane? Hah? Kon golek moto golek purik ngono kok. Apane? Iku ngono lho. Porek iku lak senine ta sawangane. Alah nek aku mari porek sampean yo glibet ae ngono kok. Ngonane glibet aku butuh. Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep to. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil iso mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne yo ngaceng sendika dawa lho. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambu terasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelut e lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambu terasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambu terasi? Gayamu paling mambu terasi. Tarah iya lho. Yo seri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop. Yo belajar membaca. MO Ma, TO ta. tambahi R. Sing biasa dinaiki ayah. Bu, Kok ibu piye to? Montor kok ibu. Ono kere. Nah, ora apa-apa, wis ana kere. Sing penting dadine apik kok. Iya. Cacahe 3. Cacahe 3. Kurang siji nek ngarepmu. Sing siji lagi ndalang. Wis ben mengke wae ora apa-apa. Meng rungkulat karo aku kok wis kualat karepmu. Iya, aja dipujek-pujek. Ora arep tak pujek-pujekke. Ane nek ngonekke dalang kere iki wis termasuk kepanen ta, Mak? Ya ora apa-apa lho ya wis ben. Jenengan ngeyel aku muni 3 kok. Lah aku mung muni aku ora ngayeli kowe, aku mung muni ngarepe kurang siji ngono kuwi tok kok.
Aku yang mending sing tibake aku. Iya. Ana kere cacahe 3 kagem sing disunatke selamat menempuh bentuk baru. Saiki nyapa kok wong lanang ki lek ngunjuh dadak digoceki, he? Jenenge prosneleng ya kudu dicekel lho, Des. Apa ora iso nguyuh dhewe? Ya jane iso tapi prosneleng nek ora dicekel ngene iki yo gupik-gupik kok, Des. Apa ora iso lepas setir? Oh, pernah tak aculne iki malah nembak rayo, Des. Wong biasane yo ngadeg dhewe ae kok nguyuh dadak digoceki. Ya justru pas ngadeg kuwi, Des, aku nyoba pas ngadeg iki tak uyuh niki malah nyemburi raine kancane kok, Des. Kapok aku ngono iki. Mampus. Nih. Yo enek, tapi ki aku ngeterne barang lho maneng luar kota. Ngoterne barang. Iya. Ya wis, gak apa-apa lah ditunda. Dan membahagiakan istri apa ya kudu malam jemah ya. Malam apa kan ya iso. Loh tapi kok gene suarane motor ya? Sik leren, Mah. Ngopi nang warung. Cik ngopi. Iya, Mah. Bakule ayu ra wi. Wah, bakule wis tuwek. Rugi lek mau ngopi. Lah sing penting kopine lho, ora bakule. Makane, golek sing cantik. Bakule ayu nek kopine ra enak ya padha ae to, Pak. Ya wis lek ngono. Iya, Mah. Hati-hati yo sayang. Iya, sayangku. Mama aja lali maem ya, gendut. Iya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pengeringan lagi besti sawahnya. Ngarit apa sik no, ngarit jempon. Gua apa jem? Wong didol ya ora payu lho. Aku gak golek bocah sing pinter ngarit. Lah golekanmu sing piye? Golekku bocah sing pinter kukur-kukur selangkangan. Trimo kukur-kukure karo merem iso aku. Opone sing dikukur pas selangkangan. Ya mundak pinter. Gak ngurus ya. Sedo lagi pora kowe. Ya sida to. Terus ae. Lah iki lho aku sik pesen jamu. Lah wis njaluk ping 4 ora tak doping jamu aku yo ora mampu. Iki aku nang etan kali ning sorpring. Sorpring ndi? Aku ning sorpring iki lho narene kok. Entan ono tak rono. Ini parahnya. Rebut bojone wong apa termasuk sedekah lho. Guyu. Berarti lek sedekah aku sedekah kuwi suwakeh lho Lek. Tenan. Berarti wis tahu. Masalahe jaman bengi sawur ngono iki. Saiki apa tak baleni nah ya ben tambah oke sedekahku. Lah ya wong nek arep sedekah ya kabar-kabar. iso mangsa kok jaran iki. Sito. Hukume sedekah. Gua aku ape sedekah neh iki. Sedekah kan ora duit tok, onoan ya sedekah. Aku pengen sedekah iki. Aku iki suwira sedekah. Lah kok jaran ya hukume dosa kuwi lho ndasmu. Ini parahnya. Wis titip benih tapi pangga nggak direstui wong tuane piye, Des? Ngapun, Des? Kowe kene adoh karo laut tok, Des. dadi wong lanang utek-utekanmu utek mesum. Piye wong ya gelem. Kowe bejo ra digulung bapake diuncalne ning laut kowe, he? Aja, Des, aku ora iso renang, Des. Lah wong urung-urung kok ya wis tok titipi benih le, cah bagus, he? Ya piye wong pangga nggak direstoni, Des? Lah lek kowe iki urung direstui wong tuane, berarti kowe iki ora ganteng. Kurang sugih, ora gelem kerja. Aku cek males, Des. Ya jan, dadi menungso mbok ya tahu diri. Beh, lah terus aku kon piye, Des? tekonanmu tak omongno. Dadi wong kok utek-utekane utek mesum le, cah ganteng. Nun. Tak omong. Apa? Kowe nek sik enom-noman ngene iki ya kerja sing mempeng golek dhuwit sing akeh, dibuktine tanggung jawabe ben direstui wong tuane. Lah urung-urung anake wis pok keloni, he? Ya piye penal? Ayo Dik munggah neh mumpung sik greng. Lek wis munggah pindho ki rasane wis beda lho, Mas. Beda apane wong bentuke ya ora malih.
Mergo sing pertama iku lebih ngono lho sampean ki. Lah kok nah kan yo iso ta. Piye to? Yo piye wong panggang gak direstoni Ondes. Lah lek kowe iki urung direstui wong tuane, berarti kowe iki orang ganteng, kurang sugih, ora gelem kerja. Aku cek males Ondes. Yo jan, dadi menungso mbok yo tau diri. Beh, Ya terus aku kon piye, Des? tekonanmu tak omongno. Dadi wong kok utek-utekane utek mesum le, cah ganteng. Nun. Tak omong. Apa? Kowe nek sik enom-noman ngene iki yo kerja sing mempeng golek dhuwit sing akeh, dibuktine tanggung jawabe ben direstui wong tuane. Lah urung-urung anake wis pok keloni, Yo piye penak lho, Des? Lah kowe iki lepa anakku sing tok konokne, lah. Wis tak patoki cengkelmu lho tak omongno, Awakmu kejem iman, Des. Enggak suka aku. Jan, kowe yo dadi wong wedok-wedok aja gelem kok ora ditumpaki wong-wong kaya ngene iki, Jan, ora genah. Iki malah provokasi ngono kok aku gak enak tumpakane, Des. Enggak suka aku ngono kuwi. Halo, assalamualaikum Ayah. Waalaikumsalam. Ayah, ayo di mana itu? Sik leren, Mak. Mosok lupa ta? Lupa apa lo, Mah? Hari ini hari Dino Kemis, hari Kamis itu isde malam. Jumat to, Mah. Pinter lah terus. Mosok gak enak angen-angen mau membahagiakan istrimu yang ginu-ginu ini? Yo enek, tapi ki aku ngeterne barang lho manang luar kota. Ngoterne barang. Iya, Ya wes, gak apa-apa lah ditunda. dan membahagiakan istri apa yo kudu malam jemah ya. Malam apa kan yo iso. Anakku loro kok, wedok kabeh. Kembar to. Siapa jenenge? Nini Irlina karo Nunu Irliana. Celukane Nini karo Nunu. Celukane siapa? Nini karo Nunu. Nek sing Nini kulite putih kaya buke. Lah Nunuke wireng, Mas. Dolano ning omah to ben ngerti. Nek sing Nini putih kaya buke kulite. Wong wedok iki semakin dewasa kok semakin menantang dan menarik ngono ya, Mbak. Pertanyaane jos iki. Lah iya toh pertanyaanku tetap bermutu. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut. Iki cara degan kok karek nyucrup. Nek 30 munggah kuwi wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno, Mas. Lah iya to digiat deh sak pol-pole. Losno. Ojo sampai leren pokoknya. Lah iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lebih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa matang-matangnya lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng ya wis enak-enak iki pokoke. Sampai suli rondo niki dalane apa sing kena dilewati? No. Iki wong tekon ya glidis ya. Dalane buntet. Ora iso lewat lho. Wis 12 tahun iki dalane buntet. Mosok dijebol ora iso iki ben iso lewat ngono. Kan ora usah liwat. Golek dalan liyane kono lho. Aku tahu jajal dalan liyane iki jowo mek yo ora sido to aku. Nang yo an sampean apar turu sik mbok tekoni. Lah wong penasaran lho iki mosok tekoke ora oleh. Wes ngerti, buntet. Dijebol sithik lho iki ben menak lewate. Ini parah. Halo Mas Brondol, gede-gede sembuhan teng gak kar-karon. Lah dalah iki mesti suloyo nek iki. Wis aku saiki gak njaluk mobil Mas, tak pikir-pikir ku mobilku gak iso ditumpaki juga. Lah karone sapa sing areng kei mobil iki lho. Wis aku njaluk sertifikat omahe. Saya gladrah ngono to anduku. Lek iso omahe pinggir dalan lantai 3. Enak kae lho, ora trimo tingkat 3, tapi tingkat 6. Omah jangkrik. Masih seneng karo aku tenanan, tolong sertifikat omahmu kekno aku. Wis langsung tak terima sekarang juga.
gak usah ngedabrus aku ya orang ngedabrus wes nang lamar aku Rene gak usah nggo mobil wes kali ini nggo sertifikat omahe ya. Gawe ngomong ngono iki gak ngedabrus to. Ngelabui dalan luyuh jaminane sertifikat. Mbak, aku mencintaimu. Kira-kira piye? Ya ora apa-apa to Mas, lek kon mencintai. Lah ngono lho. Duwe dhuwit apa ora? Ya ora duwe wong urung bayaran. Ora duwe duwe arep mencintai. Ya sepenting cintane ditampa, engko golek duit kan semangat. Duwe dhuwit ora apa-apa. Wis engko tak golekne utangan, tapi diterima ya cintane. Lek gur mencintai oleh, tapi lek ngleboni ya ora oleh. Yo nek ora dileboni ninceng tok ae dah. Mbak, aku ini pengen rabi karo kowe. Kira-kira gelem ora? Iki lho tenan pura. Ya tenan toh. Kapan aku ngapus iki? Ya, gelem ya. Mantuk sik, Cong. Lah aku gelem mulai nek wis bebarengan karo awakmu. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis toh. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu yo moh. Kemasane rabi penak lho piye. Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan yo menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mau ngingoni tok, yo ngrabeni rumah kamu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng, kadang lu ini sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewoson panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Dek ingi anek bocah ganti penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki anek wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Kemansane aku ki wong wedok piye ngono lho, kemansane wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk. Asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Mbak, dalan bayi diaspal ora to? Ora. Lah kena apa Mbak ora diaspal iki? Soale dalan iku penuh dengan wit-witan. Ora diaspal. Yo ben halus to, ben ora grunjal-grunjal. Ben penak sing grunjal. Penak apa ya keju kuwi. Ladine dalan iku Nyapa dalane? jadi dalan iku penuh dengan tantangan. Lah kok enek tantangane apa dalane diwehi portal ngono apa piye? Kapan-kapan aku dibiono dalan sing grunjal-grunjal ya Mbak. Aku urung tahu wis. Ono wae. Kok ada nomor baru telepon siapa sih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Dedi. Iya, Des. Kowe seiling karo aku. Ya Allah, Mas, kok bisa-bisanya kamu telepon aku? Yo bisa toh, mumpung ono paketane ya, Dedi. Bojomu mana? Bojoku masak ning pawon, Des. Nanti bojomu bareng ngereok ngono aku lho ya takut toh. Alah, padha reoke takut bareng toh kowe iki. Aku iki kangen, Des. Kok bisa nih lo kamu bilang kangen? Lah wong kangen ora oleh toh. Bukannya kemarin kamu sudah menal aku toh, sekarang kamu bisa-bisanya bilang kangen kilo. Aku iki baru tahu, cuma kamu yang bisa nerima aku. Makanya ayo rujuk maneh. Ya Allah, ya bener ya Mas, ya cuman aku yang bisa nerima. Anak lo ibune kadal, nek percaya takon wong tua-tua biyen. Lagi prayo dadak begini kuburane. Wong dikandani kok ora percaya. Mas aku percaya kowe percaya. Maksudnya beda omong kamu?
Wong Jawa niku aja nganti mangan nang ngisor longan turu bantalan merang. Tegese mangan nang ngisor longan ki longono nekmu mangan. Kudu betah poso. Terus turu bantalan merang ki mereme kudu sing arang-arang betah melek. Dadi kuncine wong Jawa iku kudu betah luwe, betah melek. Lara mah goblok. Bocah iki ora tau urip kok dibantah to. Ya tenan lho, Bos. Lha sampe ora turu ramangane seminggu bosok mah lara apa? Wong lanang iku nek alise kandel jalukan. Tapi nek wong lanang alise tipis lemah. Jari sapa? Gak percaya? Ya dibuktekne mbok piye nek ra tengel-tengel. Anjay. Ya kok ini alis tipis. Jare penak nek ndek bojo nek bengi ana sing ngeloni. Sopo sing ngomong? Aku. Sopo sing ngomong? Aku. Sopo? Tak wambung lho sapa-sapae. Aku lho, dipek bojo ya ngelu. Lah dipek bojo kok ngelu ki ngelune piye? Tekanan batin maju kena mundur kena, lho. Maju kena mundur kena yo kowe enak to Mbak malahan. Sing penake kok ngendi? Penake kok ngendi? Yo maju mundur kuwi mau to penake kok isih teko ae. Aku wis mending nyanyi anu sate lho. Pedus lho. Nyanyi kok wedhus iki lagune piye? Mending tuku sate timbang tuku wedhuse. Terusno dhewe. Mending kendaan timbang dadi bojo. Rumah samu rasane manggene ngendi? Lho wong lanang angkat-angkat sembarang rasa. Beras, watu. Terus Lho sembarang alah kayu. Ning ngendi-ngendi Mas, jenenge wong kuwi panggah rasa wong wedok. Lho kok iso lho? Wong wedok kuwi nggawa gunung loro ra tau sambat. Wong lanang nggawa ndok loro titipne manuk. Nah iki aku ngiwangi kowe Dik, nah iki aku. Aku njaluk tulung iki. Mulane martabate wong lanang iki, Dik. Harga diri Dik masalah. Apa-apa jarimu rusak ndi? Wong wedok rasa nggawa gunung loro nyanti-nyanti tau sambat. Wong lanang, nggawa ndok loro titipne manuk. Alah tetep rusak wong lanang. Kok iso? Dibleki gunung loro kuat tok. Iya, malah kau weri ya. Mak, bahasa Indonesiane upo ki apa? Upo? Iya, upo. Upo ngene iki? Iya, upo ngono kuwi. Iki umpama tak imboi ngono ora ngentong neh ngono piye cara mono upone ya? Dadine sego ngono ya. Ya mau ora janji. Sego nek di bahasa Indonesia dadi nasi ya. Ya nek sego aku reti, Mak. Aku lek bahasa Indonesia upo ki ning kamusku ki jano budrek lah aku ndasku ngene iki. Oh, berarti padha nek no ora retine. Ora enek. Masa ora enek golek ana sik to. Oh. Iya, upo. Apa to ki jane kok iso-iso lho ki? Kandhane upo kok apa? Alam bola sego ae lho enak, sego daripada ke upo ya ora waret ya. Ya wis lah nek arep. Lah dipek bojo kok ngelu ki ngelune piye? Tekanan batin maju kena mundur kena, lho. Maju kena mundur kena yo kowe enak to Mbak malahan. Sing penake kok ngendi? Penake kok ngendi? Yo maju mundur kuwi mau to penake kok isih teko ae. Aku wis mending nyanyi anu sate lho. Pedus lho. Nyanyi kok wedhus iki lagune piye? Mending tuku sate timbang tuku wedhuse. Terusno dhewe. Mending kendaan timbang dadi bojone. Bener ah? Bener pisan. Bener janan. Wes. Yo penak dadi bojone to Mbak daripada dadi gendakane. Cek kudu gulung-gulung aku. Ya gulung-gulung nang ngisor kono engko tak uleni. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut.
Iki cara degane karek nyucrup. Nek 30 munggah kuwi wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno Mas. Lah iya to digiyet nih sak pol-pole. Selosno. Ojo sampai leren pokoke. Iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok, tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa mateng-matenge to, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Dadi kan ya wis mateng-mateng ya wis enak-enake iki pokoke. Tapi cara gedangno ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendina jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ra kuat. Ngapa to Mas kok hewani kok lemes men klentrak-klentruk. Alah bangke. Kesel. Kemprakmu kena pikiran. Apa cita? Ngeleh. Tak gawekno sego goreng apa mie? Ini ketok enak deh cocok. Tapi nek cocoknya ben ini ya sego goreng. Ya wes lah, sego goreng gak apa-apa. Ngegawekno. Tak gawekno sik ndani. Yo nang cepet. Gawekno cepet. Tapi ya kuwi ngotengi aku julali ke jatah. Alah, nek masalah kowe njak jatah ping 3 lho. Aku tangga siap melayani, Dek. Wis tugasku. Gas pokoke. Piye kabare? Kabare apik. Wis rapi rong. Urung. Wes panggah dadi dudae. Aku kan ngenteni janda pengeluaran terbaru. Ana godhong tebu kuwi antepe kalbu utawa antepe nek wis mlebu. Mlebu nang ndi? Mlebu nang pesamuan nggone wong duwe gawe. Ana cengkir nek sing lanang wis kenceng, sing wedok kudu mikir. Mikir apa kok? Lho, kudu nuturi. Aja kenceng-kenceng Mas nek nyambut gawe. Masa depan iki cik jauh. Ayo dipikir masa depane. Dadi aja kenceng-kenceng. Nek kenceng-kenceng ndak gampang kena penyakit. Mongko penyakit saiki gampang teko. Gampang teko. Nek wis usia di atas 40 awake dhewe kudu menyadari. Siap. Terus ana maneh Mas, nek wis ana cengkir, mlebu nang nggone kuwade. Pinggire kuwade mesti ana kopi dikokop ngenai pipi. Sandingane ana gedang digeget neng nggon padang. Ana kacu diangkat. Mbak, bungkusno kopi loro, Mbak. Kopi loro. Kopi apa, Lek? Kapal api. Oh iya. Oke. Nganu, karo susune ya loro ya. Susu. Heeh. Susu siji susune, Lek. Lah, dari siji. Ya wis gak apa-apa, Mas. Yo petengan. Lawoe mek iki. Heh, Masa ya mek iki to, Bu? wong lanang takon lawe gur iki kumasane kuwe duit blonjo. Ya masa godhong tok ngene iki. Wong wedok iki tergantung teko duit blonjo. Kumangsane kok masa mencret-mencret yo panggah kuwi. Larang duit blonjo. Wong wedok kok masak apa iso, Pokoke nek duit blonjo, esane ngunto, dinosaurus crispy, lalapan anaconda. Pokoke nek blonjo ada. Lha kono blonjo, kempes-kempes meneh koyo ambekan Senin ora nutuk teko Kemis. Lho ya goreng ndok ngono lho. Goreng endok, Pak. Yo goreng ndok ngono lho. Tumangsane ngarani yo goreng endok, timbangane kowe gur ngalor ngidul gondal gandul endokmu kuwi digoreng sitok ngono. Ben dadi ras sangkling ngono. Mbak. Anu, bungkus kopi, Mbak. Kopi apa? Kapal api. Piro, Lek? Siji, loro, 100 bungkus, Mbak. Etian, 100 bungkus. Nunggu adus tah ye. Loh, ditukoni 100 bungkus kok malah. Mama. Lempah tanganku kok. Bayar. Neloyo, lempah. Sampai nek nesu niki ketok wayu lho. Apa nek mesem piyu jan ayune pol. Umpama gedang ora tak oncek yo tak pangan sak kulite. Dan masih membuat aku ingin menikahimu, Mas. Aku lho ya gelem. Ayo segera kita gas ke KUA, Mas. Ya wis ayo to ndang, tapi aku ora duwe dhuwit. 200.000 sudah jadi. Wih, mantap. Lah Mas kawene piye? Air segelas gas sah. Ya wis ayo, kesuwen ngenteni opo? Nanti aku semeripit lek dipuji-puji ngene iki, Jan.
awakmu iki ketok ayu nek pas dadi rondo. Moh Mas aku dadi rondo. Lah nyapa moh? Garing rene sing ngelepi. Ben gak garing tak lepi kan ya kena. Anjay. Bi, jajal wis iso jawab ora? 3 PI tambah 3 PI piro? Yo 6 to. 3 tambah 3 yo 6. Yo genah nek kuwi 3 tambah 3 6. Lah mburine mosok ora mbok waca. 6 PI. Dodomu kok rata ngono to, Mbak? Kayak jalan tol. Terus sing mbok kotangi iki apa? Alah, manuk cilik kakan cangkem yo iki. Cilik nek pas turu nek tangi yo gedhi. Nyapa? Lah wong ora tak bukane sepiro gedine sepiro cilike kok dadak ngomong rata kaya jalan tol. Kon tau meraba-raba ta? Lah nyapa kangelan meraba? Di sawang lho ketok. Tau ndeloki tau ngramati ta? Ora tau kan? Lah wong ora enak sing diremet kok, arep ngremet apa? Gur mek liwat mata batin nang jedek rata matane. Lah tanah di sawang ora ketok metutuk. Aku ro ngene iki, wong sing kakean cangkem ngene iki biasane manuke cilik mengkeret ora duwe ndok. Cilike iso gawe weteng blending rumangsamu. Dalan bayi iki madhepe nang ndi to? Ndangak. Ah, ngene lho. Lah yo ngowoh nek ndangak. Lah wis entolopmu bendino iki emange ngene ta tul kaya kepala ulat ngono ta. Iya. Golek bolongan. Lah ya ora to. Lah ya langsung mbok lebokno to. Dilebokne nek ra dintul-entul apa ya kena ya. Kok barang sapa iki? Ari Iwan. Tak cocok. Anjay. Piye kabare? Kabare apik. Wis rapi rong. Urung. Wis panggah dadi dudae. Aku kan ngenteni janda pengeluaran terbaru. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut. Iki cara degan karek nyucrup. Nek 30 munggah wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno Mas. Lah iya to digiyet nek sak pol-pole. Selosno. Aja sampai leren pokoke. Iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa mateng-matenge lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng gitu. Wis enak-enake iki pokoke. Tapi cara gedangno ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendina jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ra kuat. Mangan ini ngombene wetan jahe. Lintasane lali. Bayo. Apa ki? Apa melok-melok wae. Iki apa ki? Rahasia melok. Lah emang sampean roda. Iki kira ada bentuk-bentuk sing aneh ngene iki biasane ngene iki. Aneh piye? Sing tidak bisa dilupakan ki mesti para ya bentuk-bentukan sing nyeleneh ngono ke. Ngawur ae. Gak suka aku ngene iki ya, gak suka aku nek mbok gawe-gawe tekan kene. Lah aku suka. Hawane pengin dusel nang kelekmu. Terus karo tak bisiki, nyuwun apa sayangku? Bi, solusine Bi. Pacarku wis tak titipi benih dienggo masa depan nih. Dadak njaluk putus to. Kuwi ra manah kuwi berarti pacarmu kuwi. Lah iya, padahal kuwi lho benih apik lho. Piye jal ngono kuwi? Sok nek rasa dititipi. Apa anu apa? Piye? Berarti enek wong liya sing nitip dheke, nggonmu dibuak ngono lho. Oh, tara yo dulu. Kok jaran nek ngono. Padahal kuwi lho benih apik. Anjay. Lawoe mek iki. Heh, Masa ya mek iki tok, Bu? wong lanang takon lawe gur iki kumasane kuwe dhek blonjo.
Ya mosok godhong tok ngene iki. Wong wedok iki tergantung teko duit blonjo. Rumangsane kok masa mencret-mencret yo panggah kuwi. Larang duit blonjo. Wong wedok kok masak apa iso, Pokoke nek duit blonjo, esane-esane ngentos. Dinosaurus crispy, lalapan anaconda. Pokoke nek blonjo ada. Ngomong kono blonjo. Kempes-kempes ngono koyo ambekan Senin ora nutuk teko Kemis. Lho ya goreng endok ngono lho. Goreng endok, Pak. Yo goreng endok ngono lho. Rumangsane ngarani yo goreng endok, timbangane kowe gur ngalor ngidul gondal gandul endokmu kuwi digoreng sitok ngono. Ben dadi ras sangklir ngono. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tania toh. Halo, jek kelingan aku berarti iki. Peh, nomorku jek mbok simpen. Yo isik no. Sik, piye Mas? Piye apane? Wis ganteng ku. Urung. Lho, kok durung ki lho? Lah terah kok citakane wis elek kon ganteng piye yo ora iso. Masya Allah Mas, sampeyan apa gak ngerti sing jenenge Secincare to Mas Apa wi film kartun? Berarti pano sing ndek boyokmu ki jek. Yo isik malah tambah akeh. Masya Allah, sikilmu ya jek rangen. Isik. Berarti ya raimu jembel gadus ngono kae. Malah tambah wiring kok. Ya Allah ya Rahman. Mas tak kandani ya Mas. Omongnya apa? Dodomu kok rata ngono to, Mbak? Kayak jalan tol Terus yang mbok kotangi iki apa? Alah, manuk cilik kakan cangkem ya iki. Cilik nek pas turu nek tangi yo gedhi. Nyapa? Lah wong ora tak bukane sepiro gedine, sepiro cilike. Kok dadak ngomong rata kaya jalan tol. Kon tau meraba-raba ta? Lah nyapa kangelan meraba? Di sawang lho ketok. Tau ndeloki tau ngramati ta? Ora tau kan? Lah wong ora enak sing diremet kok, arep ngremet apa? Gur mek liwat mata batin nang jedek rata matane. Lah tanah di sawang ora ketok metutuk. Aku ro ngene iki, wong sing kakean cangkem ngene iki biasane manuke cilik mengkeret ora ndendok. Cilike iso gawe weteng blending rumangsamu. Dalan bayi iki madhepe nang ndi to? Ndangak. Ngene lho. Lah yo ngowoh no nek ndangak. Lah wis entolopmu bendino iki emange ngene ta tul kaya kepala ulat ngono ta. Iya. Golek bolongan. Lah ya ora to. Lah ya langsung mbok lebokno to. Dilebokne nek ra dintul-tul apa ya kena ya. Kok bareng sapa iki? Ari Iwan. Tak cocok. Anja. Rondo ngono iki kabeh ora, Mbak? Ya saiki iki aku ndak lek kabeh iki. Lah nyapa ora kabeh? Saiki untuk saat iki ndek sing nyeruduk ngono. Oh, perkarane ra enak sing nyeruduk. Isik jaman-jaman isik nang sing nyeruduk kae yo kabeh. Ndang dilosne nyapa rasa kabeh. Ya piye kok lek diseruduk suwaya elek meteng piye lah kabeh kok. Lah gelem gawe kok moh metengi piye karepe? Ya kok ya rumah saku kok jaran men. Biasane kowe yo tumbas ngono ki ora kabeh piye kok iso rumah saku kok. Kapan aku tuh? Model ini kita edian wong lanang. Jadi rumah saku kok wong iki kok jaran to karemu ki piye? Ya ora piye-piye. Jenenge wong wedok iki doyan wong lanang. Engko lek aku doyan wong wedok jarene nyalamu kodrat. Masa jeruk minum jeruk. Zaman saiki wong wedok iki kuwi enak critane kowe. Makane aku ndak seneng karo wong wedok, demen aku mek wong lanang. Lah iya wong lanang iki gedang. Wong wedok ndi opo jare? Yo ora ero. Aku mah jane iki arep nesu nang kasita. Belok kok jare nolak omong kok yo. Ini parahnya. Kenapa mayoritas ki wong lanang sempake elek-elek? Lah kowe iki nyapa ngurusi sempake wong lanang? Lah wong sempakmu dhewe lho urung karuan apik. Iki cetak bahas terus pokoknya. Kenapa? Lah iki kurang gawean mau piye? Kok ngematne sempake wong lanang. Bah elek bah ora mbok yo ben wong sing nganggo tuku kowe lho. Geger. Tulung to nek bar bayaran ki tulung tuku sempak ta.
Lah sing penting apa sing pake? Sing penting iso manggung wis to. Ora gelem ngalah karo anake. Wis tuwek jek nyusu manja. Lah wong lanang iki kok kena disapih. Masih tuwek ya panggah nyusu. Kowe ndek biyen ra tau mentil. Lah dhisik kan rong Jawa. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa kowe ning tengen saling memandang ngono. Ya mah ora iso menikmati to. Gelakno wong. Gelakne piye? Wong judule ya nyusu wae. Ya jelas to, iki tujuane kuwi nek beda. Anakmu tujuane ben warak, ben sehat, ben gak nangis. Nek kowe tujuane iki ke arah kikuk-kikuk. Ya. Nek sampe engko bar mbok pendel langsung bojak kikuk. Didelok wong-wong, didelok pitik apa gak isin. Mambu. Telek pitik sing wis kuno. Hah, sik mambu, sik teles. Telek pitik sing dienggo rabuk. Sik mambu. Telek pitik apa sing ora mambu? Telek dipoto. Ora mambu iku. Gak mambu telek dipoto mbok ambu gak kena. Gayanmu iki bae ngilikitik cacing karo moto telek to, Dik, bae. Nek nang omah prei tanggapan no golek telek karo cacing mbok foto ya. Ora ning ngono lho, awakmu lah bedak iki mbok sing ilmiah. Oh, bedan ra ilmiah lah bedan weruh banyu segara. Ero. Weruh uyah. Ero. Sebab apa uyah kok asin? Sebab pancene banyu segara ki teko asin terus ning kono kuwi mengandung mbokmu kuwi. Alah. Sebab di situ ada molekul. Alah, molekul untukmu pucet kuwi. Ya sebabnya apa banyu segara kok asin? Sebabnya mbok dilat. Jajal ra mbok dilat lah ing lagaruh asin. Pinter bocah kene ae. Bocah kok iso pinter. Wong bedekan kok moh kalah ngono ki nyapa jajal. Tibae basa Jawane 25 iki selangkang to. Selangkung. Ya. Berarti aku no sing kleru. Ya pisan kas kowe nek selangkang kuwi ngono parkirane dalan bayi. Lah leh ku ngitung-ngitung lho mur ngantek 20 tok isone. Pisan kas. Ini parah ini. Apa bedane menungso karo ayam? Lah lak menungso ki berarti ya menungso nek ayam ki kewan. Ah, salah. Lah apa bedane menungso karo? Bedane menungso karo ayam. Nek menungso zaman cek urip duwe jeneng, nek pas mati wis gak duwe jeneng. Tapi nek ayam cek urip gak duwe jeneng tapi nek mati duwe jeneng. Lho apa enek ayam kok mati duwe jeneng? Enek. Apa? Ayam bakar. Oh iya terus ayam kremes. Ayam lodo. Lodoh ora lodo iku ora enek. Lah aku maca lodo. Lodoh. Berarti enek duwe jeneng ya. Duwe jeneng ayam. Dan bedakmu jan termasuk apik termasuk. Cah kene kok lele. Berarti lak umpamane pitikno sok mangan ngono ya. Iya. Terus kewareken mangan terus nelek to. Iya. Iya. Iya wis. Telek pitik iki jenenge apa nuwun sewu? Telek pitik kuwi jenenge lencung. Ah iya, telek pitik apa sing ra mampu jajal? Telek pitik garing. Hah, mampu no. Telek pitik sing wis kuno. Hah, sik mampu, sik teles. Telek pitik. Mas, sakjane iki aku uangen ambi awakmu. Wah, tenane. Iya, tapi no tak SMS, tak telepon sing ngangkat bojomu lho. Maksud sih? Lah ya kuwi makanya aku wedi ngene iki. Gak apa-apa didik-didik. Mesti HP-mu dicekel bojomu ya. Iya pengen tompel ben tau terus ae. Kak Sido kangen aku wedi arep. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to? Masa to? Empuk aku. Bayuh iso mentul-mentul nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk lho nek koyok bakpao. Mesti njaluk tanduk we. Ya urung karuan wong ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Ya tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kowe sing tak tumpaki. Jal. Nyapa? Nyatasi pora. Yo panggah oke, arep njaluk model piye? Heh? Nek gak ngatasi ngomong lho ya, pamit sik lho ya. Nyapa dadak pamit? Dijamin tengel-tengel. Sampeyan kok nek rabi kambek aku pengennya duwe anak piro? Ya aku manut awakmu, Dik. 11 cukup. Okeh men. Aku pengennya 11. Situ potel iki boyoke. Itane aku mau tuku jajan sing saka ketan karo kacang ngono lho. Ora takok. Ngerti aku nek ora tekok, kita omongi. Lah jare bakul iki jajane jenenge turuk bintul. Tapi pas tak pangan ora enak turuke.
Jin, tak golek ngamper ndasmu. Sik, ndi mah. Itu jane iki. Jajane turuk bintul ya. Iya. Mbok pangan oke enek. Kuwi kan jenenge jajane. Ya mbok menawa jenenge jajan iki memakili kok. Jenenge tok. Bakale saka kacang karo beras ketan. Yo. Apa kira-kira bakule lali ya gak diwehi? Jajan kuwi jenenge turuk bintul ora kok ning kono kuwi nek turuke nyemul ora enak. Oh ya Allah. Bakul jajan ora bakul turuk le. Limuceng. Oh kuwi cangkem elek to. Cangkem elek. Lah apa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk? Nganggo. Lah gini nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng ondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sawe. Yu, kowe iki pikiranmu iclike, renek liyane kuwi. Lah sak menika 7 tahun ngrondo ra tau didulek lho Mas. Bayuh 7 tahun lak buntu no kuwi. Bayangno. Wegah dadak mbok kon bayangne. Apres kembut-kembut pengen diisi diancel sayang. Lah kene to, tak duleke. Bayangno. Lah yo gorene tak iclike, mumpung aku yo ingin. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ, mesti menjalar. Ngerti gak? Tak akoni awakmu ijos. Apa ae roh. Nek gak pengen jemputmu itu kritik. Diapakne? Di rebonding apa di smoothing wae, apik lemes, demekane halus. Pertanyaan taek. Ini parah Rek njaluk tolong. Jaluk tolong apa yu? Ojo DM. Lah nopo ora oleh DM? Wingi ngongkon dhewe kon DM. Aku wis payu wis ndek bojo. Oh, wis payu to. Tak kira rondo. Kudu rondo ya. Ya wis lah nek ngono. Gak usah DM. Aku wis payu. Iya payu wah. Geger jane metak tawar malah wis payu. Gitu. Des, jarene panduwe apemu, jarene tembeme apa iya, Des? Cekelen mari Mas, cekelen Mas, incengen Mas. Ento. Kok iya ta, kok isone awakmu takok Mbak ciri-ciri apemmu piye? Ya aku gur diceritani Pandu, Des. Makanya aku penasaran ya langsung telepon awakmu lho, Des. Dan isuk-isuk ngomong nek apem. Garai wareg. Lah aku urung mangan apemu garai wareg. Ndelok tok ora wareg kon, Des. Ora wareg. Nyapa kok penasaran karo apemku nyapa? Ya aku penasaran gara-gara diceritani Pandu, Des. Makanya aku teko awakmu ben gak penasaran neh, Des. Wis bentukane apem yo ngono kuwi. Lah nek jarene Ari Iwan kok beda wong ya beda apeme, Des. Wis penting bergaris nek bolongane Tapi kan beda, Des. Penting kena dileboni dadak. Mbak apemmu tembem enek sing tembem enek sing pepres ta enek sing dekong ta. Ya mbuh mangkane aku tak delok ngono sik ya. Ora. Masuk ora. Nil, nek ono sing nyilih duit, kayak Ira. Dadi ngene. Awake dhewe kuwi ora iso urip dhewe. Dadi wong yo aja medhit, aja pukil. Mergo napa mangsane awak dhewe butuh kekancan, butuh dulur, butuh tangga. Mula nek ana wong sing arep njilih duit, kei ngerti nek awak dhewe yo lagi golek selian. Kei ngerti. Dek. Apa Mas? Umpama aku mentego sampean sing dadi wajan panase.
Loh, kok iso? Soalnya aku lek tidak sampean hawane meleleh. Bisa ya sampean. Tenan adik. Aku selalu terbayang wajahmu. Umpama aku disuruh melupakanmu melayu nang Pak RT, Dik. Loh, nyapa nyari Pak RT? Ya golek surat keterangan tidak mampu. Bisa ya sampean nih. Dik. Mbak aku sayangin tuh, Dik. Genit sampean nih. Lah saiki lho, kita mbok darah rendah. Saiki ya. Dadi wong lanang ki sing satset ngono lho, Pak. Satset rumang sambung ngencengi sabur kok piye? Maksudnya ki golek gawean ngono lho, Pak. Ora kok jungar jangur nyepet-nyepeti moto. Lho. Kowe ki ra ero, Bu. Eka prabot gawe. Paling hapus-hapus, Dik. Aku ki apal karo kowe. Omonganmu yang gedabrus. Alah, entut birut. Andri brengose ngetapel kok omongane karo menjep-menjep. Kek rombongane bintang tamu mau kok. Sajake ora. Kok geger ana apa tega? Perang. Ya ampun, perang. Iya, mbok damai-damai. Ora ngono ing alam donya iki sing rukun, Gek, sing rukun. Nek padha gelut ki entuk-entukane apa sing menang ya lara, sing kalah ya lara. Lah nggih. Ning pun dadi kewacut dadi perang. Nun sewu sampean prajurit anyar. Anyar, Gek. Pindahan saka Jalan Kapas. kok pindah? Kono sepi, Gek. Masa 3 dina grobyokan pindho. Marai ra entuk dhuwit, Gek. Marai entuk dhuwit ya ampun ming entek-entek lipstik. Apa? Entek-entek lipstik. Lip. Rambut iki bahasa Arabe apa, Mas? Sahrun. Rambut sahrun. Sahrun. Krungu ora kupingmu? Sahrun. Nek sirah raksun. Raksun ya. Ora ruksun, raksun. Oh iya. Heeh. Pripat ainun. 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 Sekolahan madrasatun. Madrasah. Heeh. Madrasatun. Ono sing ngomong madrasah berarti madrasatun. Omahe sepur stasiun. Lapangan nombor alun-alun. Kenek ri nyenyetun. Karepmu ya apa sih kon? Kono kene lha apa kon niku? Aku saiki nyambut gawe kene timbangan aku mlaku otakku gede tambahan aku. Nyambut gawe kene? Iya. Lho. Enggak oleh taca. Kon niku ya apa? Enak tak mangan jero. Aku sedok jero. Iya ya. Ngombe ndok jero, apa pun ndok jero. Lho. Lha iki kok kene. Oh bojoku ya. Bojomu? Bojoku. Oh. Wah. Kalau nyengek-nyengek. Mbak Miabi. Dalem. Lah ngono lho nek diceluki, dirungokne kuping iso menak ngono. Aku leh tekok apa ora? Teneh iki kadal iki. Aja ngono to, urung-urung wis ngarani wong kadal iki lho. Aku krungu jare awakmu ngerti sembarang kalir. Aku arep tekok rambut ngisore nyapa to, kok keriting. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ. Malam Sabtu. Lah malam apa? Ikan malam Jumat. Lah malam Jumat terus ngopo? Ih, aku wayah jatah aku yang lali. Yo lali, memang lali kok ya ngerti ku keling aku dino setu kok. Cuma ndengi lo. Wis karo mbok wae. Cuma wingi aku diundang yasinan lek Sardi mah ya ora penak ra mangkat. Nggak suka aku. Ora suka piye to ki?
Yasinan ra suka. Ben sesuk manuk tak tok ben bundra. Lah nek mbok ketok ora ya sing bingung awakmu ra dolanan neh ya ta. Ben gak iso jatah rono rene. Ih, Awakmu kok panggah ngono ae. Ora kejatah pisan ngono kok. Enggak suka aku ngono kuwi. Mama lihat Bu Rondo yang jualan kopi itu loh, yang biasa papi ngopi di sana itu. Lah kena apa? Hamidun papi. Hamidun ini apa? Lah kok iso iki lho? Isa. Ya terus apa wis ngetengi? Sekarang mami mau tanya sama papi ya. Apa? Papi nyutul apa tidak? Ora. Urun apa tidak? Iya ora mah. Sedikit pun enggak. Ora. Apa-apaan namanya papi? Lah apa? Apa-apaan kamu sebagai laki-laki kok sama sekali gak nutul loh? Yang benihku api kok masa tak acar-acar. Udah entek bebek entek meri loh kamu papi ngopi di sana dari pagi sampai malam loh. Kok bisa-bisanya gak nutul meskipun saiki enggak? Yo tae maneman to manggonku. Ku dinutul ana rene kena flu. Akhirnya manuke gebres. Jika tidak denganmu, tidak juga dengan yang lain. Gatel. Kowe iki ngomong liyane gatal ora iso ya. Gatel. Lho kok jalan tenan ta ya. Gak bisa hidup tanpa dia. Kowe kok gak bisa hidup nek gak mangan. Mangano nek ora disemangati ora kolu to. Tel gatel. Kok iso koyo ngono lho? Gatel lo dhewe. Nek misalnya aku nduk bojo lek gareng ngene iki ya ora apa-apa. Aku terima walaupun gering-gering ngene iki lho, Cak. Misale ndakel ora payu tak kon tandur ning sawah ora apa-apa. Dadi engko ora nek ning sawah ki ibarat iki ra ketang-ketang nandur kentang. Ora dadi sewayah-wayah katoke suwek kentange metu ra iso ngutuku katok. Aja mbok sambung. Yen mbok sambung ki dirungokke ngeres. Oh ngeres kepiye? Alon-alon aja mbok sambung dadi nandur kentang. Nandur kentang. Waya-waya katoke suwek kentange metu. Iki mandek sih katoke suwek sih. Lagi kentange ditokke. Lah kok ditokne? Mas, Apa? iki aku budal karaoke, koncoku sing ngenteni kae. Budal kayak budal ta, Mas. Kalau misal sampean luwe iki ana wis soto kae ning meja masakan karo ndok garek siji. Wis gampang maneh masalah ya. Wis gone garing iki masih sok nguwak pangan misan dimane luwe. Engko tak golek ning warung ngarep omah kono ya, Mas. Gak usah marung kira mati selawe kuwi ya lho. Oh iya wis nek no, Mas. Engko budal karaoke golek misale enek info lonte lanang sing terbaru ya aku balik esuk. Lah merekan motoran po arekan nggawa Honda JC. Lah sesuk tak gowo sama klub misale ngene dolan ngene kaji kadring kok nganu numpak Supra kae. Iya mah gampang. Ya ngono sing manut ngono. Ya. Golek gak ndoro rokok njaluk kancamu ngono. Kanca sapa to, Mas? Biasane sapa karo Agus ngono. Ya salam angkat Abdul sik ya. Oh iya, Mas, hati-hati ya. Ya ngono, bener. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah 30 mudun. Nek 30 medun iki sik kemlamut. Iki cara degane karek nyucrup. Nek 30 munggah wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno, Mas. Lah iya to digiat nih sak pol-pole. Losno. Ojo sampai leren pokoknya. Iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa mateng-matenge lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng nih to. Wis enak-enake wi pokoke. Tapi cara gedang lo ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendine jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ora kuat. Duwe bojo lemu penak lho, Mas. Kok iso ngarani penak iki lho? Penake nggo ndi? Rasa kasur. Ngentek ning nggon iya. Ngisor dhuwur mluru enuk-enuk. Bojo lemu iki pancen nyenengke. Bisa wang yo sedep, tapi yo kuwi nek kentepan pentil sisih ngono
Mekap-mekap. Anya. Daerah Jawa Tengah kuwi udut. Lah ning kono jenenge apa? Abang-abang congor. Lho. Gak bosok to cangkeme kuwi. Apa ya ora panas ngono iki? Kok iso abang-abang congor iki lho. Lah pancen jenenge nggone yang udut. Abang-abang congor. Nek bapak kenyangan senenge nek udut sing rokoke jingasu kae. Ji Samsu. Walah bos mbok liyane iki to bos wis ndak kena. Iki gak kena digarap bocah iki. Ki rokok Ji Samsu du jengasu. Nyapa iso jingasu iki lho. Ji Samsu rokoke. Lali aku. Ji Samsu. Kleru. Ji Samsu. Apa beda, Pak? Ya beda. Iki nek wong lanang. Kan loro telu papat. Loh iya Ji Samsu. Kuwi jenenge Ji Samsu ra jingasu sayangku. Lah ya wis poroke Ji Samsu. Kan kuwi. Lah nek bar badok ketan. Ya nguntal lah nguntal. Anu nyekek. Ora badok tapi nguntal. Ya nek bar badok kan senengane biasanya nek wong lanang-lanang iki bar kuwi terus obong-obong congor. Angger bapak pakai lo nang arep Nduk Lilis. Salam. Remenan daran apa, Nduk? Mie, Mas. Mie keriting apa mie sing dawa? Aku demenane sing keriting gek dawa. Ayo lek kok padha karo aku. Ya krek. Anu Nur Sewu, Nduk Nur Sewu, remenane kok mie sing pedes napa sing sedengan? Demen aku sing pedes Mas ben iso huha. Karo kringete katos-katos. Jaluk ya, Til. Kowe ora ngerti. Piye to, Yu? Aku lak ndek kanca jenenge Patmi. Patmi, ya. Sedina utuh ning nggonku nangis-nangis. Lah enek masalah apa? Enek masalah apa? Cerita karo aku. Yu gandhen walah mbok yo pange-pangono aku to Yu. Lah ning ngopo bojoku ki akhir-akhir iki ora tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Sing lanang kuwi selingkuh. Aku dijak goleki. Lah terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku. Kula jane nggih rada trauma marang manuk kok. Sapa? Kula Sapa be? nggih trauma, kula duwe manuk loro ucul. Sing siji mati, sing siji ucul. Sing siji mati, sing ucul kepriwe iki? Wis ketemu durung? Nggih dereng. Apa nyong jole manuke nyong? Napa jenengan kagungan manuk? Neng omah sih akeh, aja pada pikiran sing elek disin ya, cecak rawa nyangi gue. Terus apa kiye apa jenenge murai batu, cecak ijo, cak rawa, cak ijo. Sing paling apik nyonge ngingu cak dikin. Kiye isa cinta tak terpisahkan. Lan sapi turutipun. Ning niku pas boten kalih kurungane ngene kula, manuke jenengan. Aja kuwatir. Mungkin nek boten pas nek nganti ucul meneng kepripun? Aja kuwatir tuh. Bojomu iki kok pegawai BRI to? Loh. Sopo iki? Aku Dul Kemin, sopo. Kok ngerti to? Aku ya apa to Mas sing ora ngerti. Weh, apa tahu ketemu bojoku sampean ki? Tahu wingi nyanyi bareng ngono lho ya. Anu, iya bojoku pegawai BRI. Wah, hebat no, Mak, pegawai BRI. Bagian apa, Mak? Tapi bagian ngangsur. Oh, terung dulu amoh takoni tenanan kok malah. Kok gelemen oh bagian ngangsur we. Ya piye lho, guys, urip ki nek gak disambi karo mergane ning BRI bagian ngangsur ki ora iso nyambung urip. Ya apa uripmu pedhot to, Mak, kok dadak disambung ya. Piye cara mono ya? Piye? Iso-iso ki malah step ning nggon babar pisan. Aku cah apik kok. Arti kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki apa? Tak jawab ya. Iya no, enak pertanyaan ya kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik mesti pertanyaanmu ya gak mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi air, tulisannya air. Bacane air ya. Iya, lah nek uang. Uang kuwi money, tulisannya money. Dan kuwi n, kursi kuwi chair. Lah nek digabung nih. Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi air, money, and chair. Air money and chair ya. Air money and chair loh. Sudah berulang kali aku bermain cinta. Oh, jadi baru abang yang adik cinta?
Pemuda yang gangguku semuanya buaya. Ah, abang jadi ragu pada dirimu. Kau masih gadis atau sudah janda? Baik katakan saja, jangan malu. Memangnya kenapa kau harus malu? Abang tentu dapat membedakannya. Katakan saja yang sesungguhnya. Oh, sesungguhnya. Lali. Ulang tahun bojone iki lali. Jandane sampean seneng tenan jebujal aku apa ora re, Pak? Ora senenge pakai bojo, Bu. Alah, gedabrus. Tak delok saka KTP-mu ku lho, wis meragukan. Lah KTP ku gini ya. Nang KTP-mu kuwi statusnya tulisannya apa? Menikah. Menikah dengan sapa? Ya butuh tulisannya status menikah ngono tok, Bu. Status kok gak cetha. Nek sampean seneng tenan karo aku, nang KTP kuwi kudune statusnya tulisane menikah dengan Yu Cemplon. Ngono lho, Pak. Hah? Alah, gak jeblonjolan, gak dolong tahun lah gak apa-apa. Ya wes, ayo angkat blonjo. Sesuk aku tanang kecamatan, engko KTP ku takon ngrubahe. Ngono-ngono badhe tulis status menikah dengan Yu Cemplon ngono. Tenan lho, Pak. Yo, ayo. Lanang-lanang Nyapa? modalmu apa pengen rabi aku. Lagi sapa sing arep rabi kowe? Lho delok tanggoku di mobil kabeh to. Aku kok sering di mobil. Lah nek kowe pengen mbok ndang tuku kono, nyapa laporan. Kowe lek pengen dadi bojoku kowe rene kudu nggo mobil. Belas ora enek angen-angen. Aja modal-modal iku mutok, gak masuk. Lah rumangsamu lho, ora enek manuke apa ya sahdu. Nek kowe di mobil baru daftar ora di mobil ra sudi aku dadi bojomu. Tampur aku. Aku ya ora sudi. Masih aku sugih, aku di mobil, selera aku ya duk kowe to yuyu. Anja. Ini parahnya. Bojo aku ku enak lho. Eleh gedabrus. Ora doyan shopping. Eleh ora doyan shopping tapi lainnya doyan ya padha wae. Tapi yo kuwi jajane banter. Lah ra tenan to. Aku wis nunggu tak gede. Eleh gak suka. Nembang awake dhewe. Sembarang Mas, aku iso. Kabeh iso. Panyuwunane apa dulu Banyuwangian lungsep. Sore-sore Padang bulan. Ayo kanca. Padha dolanan. Lagu luwas to ki rumah. Lah tapi kan tebu digiles dadi kula. Bojo ayu jare nyepaki tangga. Bojo elek cil ayo ditlateni nek wis tuwek ndang dipaten. Wong iki lagu mbok liyane kuwi. Awakmu iso apa? Mek apa meneh? Lagu ya awake dhewe paling tidak saut-sautan. Oke. Ki jajal ki. Oke, bisa. Dan kendal kaline bungu. Ayo nanti saut. Iya ta. Bi, bedane ilat dhuwur karo ilat ngisor ki neng ndi? Apa ya padha? Ditekoni ya malah kayak jangkrik upo ngono, cak-cek. Gak ya. Janjane iki muridé robot gedek ta. Ya ora, lah wong-wong kok mosok gurune kok robot iki. Kok enek ae demu takok lho. Tara yo ora roh ya sak lumrahe nek tekok. Wingi takok rambut dhuwur karo rambut ngisor. Lah wong tekoke salahe nang ndi? Dino iki sore iki lho nek sing takok, ya, detik iki. Ilat dhuwur karo ilat ngisor. Janjane kok pakar men itilogi iki, ha? Lah yo kuwi lho, bedane nggo ndi? Beda jelas beda. Ya. Nek ilat dhuwur rasane keri, nek ilat ngisor rasane nyedot. Pas. Urung puas. Lah rong roh rasane kok. Anja. Piye? Bojomu cek penak? Ya isih to. Oh, ya Isih. tenane cek penak? Isih. Karo aku penak.